Nggih nika rembakan ring jenengan. Nggih. Nalika wonten timasan. Reni kok mek mudune. Oh iya. Oh siji-siji nek baru ndak ra ketok sing kiplah-kiplah ya duduh gule ayo. Kula ira boem niku banyu ro lengo. Oh iya. Menawi soran gitu. Nah, menika Pak Dikesdik Suwardi kali Mbah Jali. Nggih. Kula kali Jalur pun tau akur. Nah kula Pak Dikesdik Jalur niku Mbah Jali. Iya. Ane sok tetep kudu akur kok ya. Nek pas eneng acara sok diadani kaya kesepakatan wingi nggih. Kok sing tak aturi ngasta ya kuwi Mas Gatot nyambung sejarahe Kang Rama, Mas Jalu kita. Nalika ora bulegen rin ya ngono lho Mas Boim. Dalem nggih. Nalika ora bulegen rin nggih ngoten. Nggih. Wah kaya jok litik iki. Ora ya. Jok lintoh. Nalika semanten anu Mas Bayu. Napa kadang dalang nem-neman Klaten menika ugi sampun kula napa nggih informasikan napa menawi badhe ngawontenaken ringgitan. Oh nggih. Ngapusi ora ding ora ngapusi. Ya ora apa. Aja dintai to. Iki lagi arep bibik-bibik. Nggih. Kuwi usahane taruh wis oke saiki arep ngemsi dhewe pokoke aja ngantek keliya. Ayo pokoke sepeda. Yo saiki aku tak nyuwun. Ayo yen mang nembang apa? Bawa mawon Mas mengke giliran. Oh iya. Waduh. Bar sampean sapa? Niki ganteng tuwa dhewe niku kula to. Kula tak kule ngatur. Wah. Ya nek sing ya nek dipercaya. Ya dipercaya niki ming sak uyah kula kok niki. Saiki nek. Piye? Kirang setunggal Mas. Sapa? Anu, Mas Tantut. Oh, kok keri Mas Tantut. Keri kuwi trae wis dhewe-dhewe. Mas Tantut kok tandeme karo Mas Rinto. Mas Rinto karo Bontot. Ah iya. Wah kaya simpingan. Wah diaturi kok. Tenan. Ya nggo tombo kangen to, biyen ra sing kepareng karo apa kuwi ngombyongi ning timasan bareng-bareng ra kados Suwargi Pak Tomo kita. Nggih. Bareng Pak Bagong, ayo awake dhewe nutuke oleh serawung men ora pedhot dalan kita. Yen kan le ngompake Pak Tomo. Nggih. Nggih kalih Pak Dikusni, Pak Dikasim. Menika tumpakane mobil sae-sae. Nggih. Ning benjang benten Mas. Apa? Napa sing nem-neman Klaten ajeng kula tumpaki truk kula. Oh iya. Sing kita nek sing kita nek pengusaha ya. Iya. Tulisannya apa bro ya? Anak bangsa. Ya. Ngono ya ente. Bawa yo, bawa. Enggak, Mas Dono rumiyin. Monggo Mas Dono. Mriko dalang Brontayuda Klaten. Ayo wong piyai elok kabeh kok. Ayo. Sapleke nggo pece dong bagus sih. Ayo jalu mah kaya Baim. Mas Dono. Dalem Mas. Nah, ayo alam-alaman mriki. Jare Mas Boim sing kumpul dalang nom-noman sok sing arep nampa putu ra entuk ngono jare. Ya ora ya kudu kabeh kok. Nggih. Ayo bawa Mas, napa? Jenengan sing diremeni ku didum. Nah. Ngimpi. Oh, nggih. Ini gawan dalang muda Klaten, Mas. Piye? Bawane ngimpi. Oh, nggih. Pokoke ten pundi mawon tetep niku. Ah, nggih pun. Wis. Monggo ngambara ing. Ngambara ing. Men kasune TV lho. Awang-awang anglangut bebasan tanpa tepi. Kop. Nah, ganti Mas Gatot. Mas Boem sih Mas, sing tuwa jare. Mas Boem riyen Mas Bayu. Oh, urut ingkang sepuh. Ayo teh, ndang teh. karo wong tuwa Lambene. ART ya. Aja kleru. Nara basing Kudane speaker. Ya. Meko
mendung. So nek kono ning acara aku ya didukung anu lho tarupe lho nggih. Nggih siap Mas. Ampun Mas, trocoh Mas, trocoh. Lah niki ngajak wong telu niku mboten gathok kalih kula kabeh kok niki. Kejawi terocoh nggih larang Mas. Ampun pokoknya ampun. Oke lagi mrumosake malah kono. Ya aja. Kula wingi ya wis dibantu karo Mas Boim. Wah jan tarupe genggeng tenan kaya ditandangi dhewe. Karpete renane napa Mas? Karpete napa Mas? Karpete remenane napa anu? Enten werna napa Mas Boim? Oh, lemah teles. Wah, jebule putihne wis dadi coklat mereng dadi. Niku mergo bar dikumbah. Ya, lanjut. Nggo Mas Halu. Yo Le. Mas Halu. Jare dolan rono asta sida oh panjang. Tesih sibuk Mas Halu Mas. Nggih. Nggih, gadah putra alit. Ganti popok nek bengi Mas. Nggih. Mesake ya. Mubeng midari jagat mulandoro Lembarangu. nggih Mas Dwi Anjenengan sekno entak esuk nglambara nggahi kuno Mas Gatot ya. ketungkul ngumbar gagasan Nek kadang-kadang dalang nem-neman ki sing Nggih. anu nopeng sapa? Mas Dono Mas Dono. Jenengan ki ora Mas? Mas Boim kuwi ngregol-ngregol iki ora kan? saya Mas Masuk sampean ya. Lah kudu. Ya ngono lho nanti. Saya napa saya? Terus. Ora. satemagi nawa ngimpi Yo langgame urut sih. Mas Boim mengke kapurih beksa Mas Oke, beres. Pun tenang ae ya. Oh, borong anu kae dhewe kok. Niki nyuwun pamit Mas, mandap. Arep nang endi ya? Mandap. Wis Mas Boim kene kene sih. Ulang nggih. Oh iya. Tentu. Ya ora apa-apa. Ayo mriki. Ayo kesik aku tak nyuwun anu Mbak Mimin karo Mbak Apri. Mbak Apri nyuwun langgame, Mbak. Nyen aturke. Nggih, bar iki gek ngaturi Ibu Aranggono. Jangan lupa Mas Rinto. Lagune kudu manis nek ae. Ya. Mas Tatut aku kudu nyuwun kretek ngunengan kuwi kudu wajib. Jangan ora percaya to Mas Tatut nek rekaman bener iki tak setel ning mobil. Sing duwe rekamane mburi geger niki lho. Aku setel kretek ngunengane Mas Tatut ta. Weh, Solo tekan Surabaya takon bulan baleni ae. Ayo. Monggo ayo. Monggo Mbak Apri.
Jalunya apa kuwi jalu? Kalau wayang Gawonen. Nganoman. Ngomong pengusaha taruh kok golek wayang. Mun aku enek tenda sak gulung lho karpet ijo. Mungkin mboten kopen nek njan paringi wayang pun mboten diopeni ya nek kok niku. Lho kok abot bisnis kok timbang nang seni budaya kok. mangke gaman napa ngoten. Truk niku niku nggih nyilih nggen kula nek digawe plakate mriku dadi kesane ndeke mriku. Nggih, pun kajenge nggih pun kajeng. Yo nggon ngono tenan kok yo. Monggo lanjut. Matur sembah nuwun wis diaturke. Nggih, Mas Dono, Mas Jalu, Mas Gatot wis tetep nyambung sejarah nggih Mas. Sundang kapan-kapan gawe kegiatan. Nggih, wayangan. Sore kok sarasean sik nulat atus Rebulgen Duk. Rikala semanten kok bengi wayangan sak jam 2 badhe jagongan. Ah. Pokoke Mas Jalu aja nganti merem nek dipoto karo Boim. Yo rumah sak eneng ae. Nggih, tur nuwun. Mbak Imin, Mbak Apri, Mas Gareng. Nggih. Wah, seneng kula nek ngeten iki lho ditunggoni para kadang-kadang. Kadang-kadang jalan kali Pak sedanten. Mas lahir sing golek tanggal kagungan kersa ya dilalah pas pinuju longgar kabeh dadi iso nglumpuk. Nggih. Nggih diparingi tingkas awet kala wingi. Nggih, niku Gusti ngijabahi. Jatinom ngaler niku rak pun duweres. Nggih, heeh. Iki kathoke sing ditaruh wis diuncalke ning dhuwur kono dadi terang. Heeh. Nggih, tur nuwun iki wis diaturke. Anu, ngatur Ibu Waranggana sik. Nggih. Sinten Mbak Apri, Mbak Mimin, ayo Napa Dewara rumiyin? Weh, anu ta Mbak Wara? Dewara mesti. Alhamdulillah. Syukur. Mriki Mbak Wara, ayo. Cahayu. Nah, nggih mumpung ketemu piye elok ya ngono kuwi. Mas Dono kali Mas Jalu ngaturne matur nuwun paringanipun Anoman. Iya ya. Mun nek kersa ngagem ya diagem. Alhamdulillah. Nek kersa ngagem ya diagem jeneng nggih diasta wong tandha tresnae nek bakune iki serawunge kuwi kok iya. Nggih. Syukur nek kersa ngagem diagem wae ora apa-apa. Nggih. Ikhlas nggih, Bos. Ikhlas ora ikhlas ngopo? Di koran. Nek ditaruh aku mau arek milih lho simpingan karek digawa ndi. Kuwi tak sapa? Lambe akhir jebles iki. Mbak Wara. Nah iki. Mas Bayu, pripun? Rumangsa bombong kawaran bunga panjenengan kepareng lenggah. Anu Mbak, panjenengan ngaturaken Bayu apa lelagon sing panjenengan remeni menapa? Kunjuk dateng temanten, Nduk Lala. Kalian garwa Mas Alistianto. Nggih Mas Bayu, sagarene kula ajeng mengucapkan selamat menempuh hidup baru niki. Nggih. Kagem adik kula Lala. Nggih. Dan juga suami. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Nggih, niki wau podang kuning empun dereng nggih Mas. Oh, dereng. Nggih. Podang kuning nggih. Dibawani. Mangga. Dalang Putri jebolan Indonesian Idol di atas rata-rata. Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Wara dikanthi jumeneng kene sing mirsani lega niki di live streaming kok. Ngaturaken menuwun dhateng kadang kula Ki Mulyono Purwawijaya Mas Mulyono ingkang sampun kepareng menapa live streaming. Nyuwun napa ngampilaken pusaka menika. Nah iya. Nggih. Monggo dipun bawani langkung rumiyin. Oh nggih. Nggih. Monggo Mbak.
Nadyan wujude mong peksi Suwanten hebat tur dasare ya multi talenta ya ta mayang elok jogete ya wah luar biasa sukses terus pokoknya. Wah niki kula kepanggih kalih kakak angkat kula nih Mas. Sinten? Niki Mas Nanda niki rak diangkat. Oh nggih, kakak angkat-angkat. Nggih. Angkat junjung niki. Nggih. Wah, niku nek dilem wis esuk karo aku ora basa. Ngoten nggih. Dibale terus dirijek-rijek kae. Adik Mas Bayu kok. Napa Mas? Ngono kuwi nek dibelne lagi. Ngono. Coba apa-apa ya. Nan po. Ya. Mbak Woro, aja to kula, Pak Ewe ora diwaneni kaya. Waduh. Tenan udarane Pak Ewe, Pak Ewe nyenggol mas ditekke dheke. Bareng Pak Ewe pangan aku mah ndi cah. Terus mriku wis meneng ae. Besoke lapor kula, Mas. Darane Pak Ewe kula maem. Lah nek kok ngemum, ngemum kudune turah, ngomong kok malah nurahi sik di mumi wis ora tata krama aku. Kamu jangan gitu loh Kak, kamu kok memalukan nama mama sih? Oh, aduh. Jangan macem-macem dong kakak. Lunture ra gendepe kakek. Kakek aneh, iya. Lanjut. Kakek ani iki cara kene bangsat. Halus manis nang samake tuwa seminggon kula si podang jana ipo bunga henga nyanding bisa dadi monggo dipun aturaken langgamipun nggih ya Mbak Wara esuk awan ning omah wis ora krasa halo yuran nang ini sing tak sayang apa-apa ya
sembah nuwun sampun dipun aturaken. Makasih nggih Mbak Ora. Sukses terus untuk panjenengan. Amin, matur nuwun. Rumangsa lega. Bapak, sampai jumpa lagi. Deh. Ini Ngapa garing maju-maju ki ngapa, Reng? Maju-maju ki ngapa? Ayo wong arek genane salah. Ampun cipika-cipiki lho, Mbak Waro karo Mas Gareng wis disuceni ndak. Wis. Wah ya. Nggih, matur nuwun pun dana semanten nggih. Nyuwun berkah Mas Tantut sik ganti Mas. Mas Tantut. Rentekmu Mas Tantut mriki Mas Tantut. Mriki Mas Tantut. Aku mbiyen diparingi Bratasena karo Mas Tantut tok. Lho, ora iki. Wah, kula nggih diparingi. Makasih. Apa? Masalah. Ya ora ya. Makasih Mas Tantut paringanipun wae jane. Ya bangga ya. Ya dimetaramke no nggih iki. Terus. Monggo sinuwun ngaturi. Enggak. Kalau wingi Mas Tantut sak kadang kepareng asta malam tahun baru iki Mas. Nggih, leres. Menika terah Prapto Darsanan. Terah yang Prapto Darasana. Wah, Nggih. hebat. Ngono kuwi Mas Gareng. Lah nggih. Sok terahmu diklumpukke. Iki terane. Niki Mas Tantut nyuwun donga pamuji kangge Nduk Lala. Nggih. Nek anak kula wedok kali anak kula lanang mugi-mugi dadosa temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pokoke aja niru sapa-sapa mung niru marang Pak Like. Nggih kula niki ngeten lho mengki. Aja niru Boim. Ha iya. Karo sing wedok nyembah. Kula nyuwun. Aku digelar lho Mas. Gelar apa? Boem ini anu dalang muda pinter. Pinter piye? Pinter. Apa? Pinter maido. Oh, Ora dislenterake opo iki apa wis diumpani barang kok Pasuwen. Akene wis kolak-kolak. Kon mikir ngono kok gelan-gelani sing ngumpani. Lah nggih. Kaya ngono arep melu terus ya. Mas, pokoke kula nyuwun anu kertek ngunengan kudu. Kula nyuwun anu napa niku kepekan kalih Butani. Kula niku iso ngaturke ning ora iso. Oke, ora apal blas. Nggih, monggo. Miki ditinggal mawon. Lah ora nyandak nggih. Kene karo nyambi tukang son. Kata-kata campur sari sih Rek. Nggih, mangga. Terus ya. Ayo. Tasih komplit. Nggih, yo bebarengan diringi kalian campur sarine nggih. Kertek ngunengan. Kersane adik kula Rinto ndemung nggih. Weh, kaya mung demung ta Mas? Ora, iki gawan kok. Mas Bayu gawane iki mau tak diiso karo dianggit kula nembang ya kudu nggawa gawan. Oh, gawan. Nggih, ora ra nggo Mas Rito sing jak curhat sapa? Sapa? Bajing-bajing ki ra eneng lho. Tur aku melu karo anu demung. Monggo pendemung. Melek ta? Oh, melek. Melek. Maupun dia teng mriku niku Mas. Oh, nggih ta. Aja ngisi-ngisi terah aku yo. Lah iya. Ayo Pak Tu, nanti Pak Tu. Wah. Niki kula bersyukur alhamdulillah Mas. Nggih. Niki rak gamelan manjung digelar, gamelan kurung digelar teng mriku. Leres, nggih. Bersyukur kula niku sitok Mas. Napa? Sing demung kok dudu pengging. Mung niku tok. Upama apa lambiar. Sore wae umpun kok. Oh, gecek ngoten kok nek demung niku. Ngene Pak Sestia men pedhot pindul. Nggih. Ayo. Sing nabu ya pedhot. Lah ora pedhot iki decengele. Nggih. Wah niku kelangenan lho Mas, ampun disia-sia mesah kula nu sayang karo niku. Apa kula pecat kok? Mboten. Ampun. Oh lah. Mboten Mas, anu napa niku nek dawuh. Kok mboten niku kudu kok. Oh nggih. Mas, kok yo mesake. Kok ya arep dipecate ora diumumke nek lho bocah. Ora. Mboten. Mboten. Anane tak umum iki rak Gojek. Gojek to. Oh ya wis. Nek sida mbok pecat. Ora. Ora, ya mau ditokke saka grup WA ora ya. Wis padha wae. Ki mencate halus. Nggih,
Wis rasa dadak omongan karo Rinto. Mengalihkan perhatian. Kalau golek pasaran kowe arep, Bang. Dalang iki penak ke, Bos. Lah piye ta? Dalang iki mecat yoga. Nggih. Kuwi iki rasa ngomong, ora dikei jadwal ngono iki. Mboten. Oh niku wis ora bakal niku kelangenan kok. Kelangenan. Bawa nggih. Monggo. Anu, bontot. Ayo Tot, rene Tot. Kene le, Tat. Ayo Tat. Garape. Wah, ya kuwi mau lho pokoke. Terah kurung. Mas Bayu ki beto Mbah Dwijo kali dianggit kula beto cah loro. Nggih, Mbah Bontot karo Mbah Rinto. Mbah Kentong niki. Mbah Rinto, Mbah. Mbah nggih. Aku yang nggawa lho, Mas. Apa? Pausi. Saiki nang Jakarta kok. Wis pangan renget banget maksudnya. Mangga. Siap. Nah, ayo mangga ayo diaturke kretek menengan. Nah. Mangga, ayo ta. Asik. Joget, Mas. Lihat langan ning kalang gimana? Biyen nalika arep lunga dadak tak rengkok ana ndodho tangis tak aras kebak rasa kowe cari yen bakal setya neng sabrang lorong kerabak nunangan abot rasa wong papisahan Kocap lagi setahun kerja aku ketemu konco desa kondo aja banget longso cari kowe wis kena godho aku niat bancur talion nang desa kagetan disemune ora percaya tekan omah ulah desa nang meja esok kiramu palakrama ora ati jebul kowe ngapusi atiku lara kilo ati ora ati jebul kowe ngapusi Kocap lagi setahun kerja aku ketemu konco desa kondo aja banget nelongso cari
kena kutha aku niat banjur bali menyang desa abot ati semune ora paracaya tekan omah ulame sono meja esok liramu orani jebol kowe ngapusi oh hatiku lara dina wong mati orani jebol kowe ngapusi oh hatiku lara dina wong mati matur nuwun ayem sangu mboten nyanyi ya Mas ah nggih mergane kathah rekaman ngono waduh awal saiki dan cak momoni lek saiki kula anu Mas dendam kali sing digawe Mas lha enten apa niku arawuh tenggen kula nggih dawuh menawi kapurih among tamu dawuh mung ngeten ora kok tanggal semene anu mboten nggih among tamu monggo niku sing digawe niku Setu kalih minggu nggih kula niku Setu pun dugi mriki among tamu niat kula ke ngomah niku among tamu jam 8 dat kula bidal tekan mriki jam 09 Mas Kasino niku tesih mulas wayang waduh gak curiga kula ngoten lho nggih kula salin pun jarian wah belangkon kula nggih gepeng niku limune niku nylegitke Mas pripun arep mayang awan to Mas ngoten niku lho waduh aku pun bingung mayang awan aku arep omong tamu kok kula ngoten niku nasionalan Mas ngono wah lah saestu nganggo jas aku mung ora nggawa jas kok omah lah malah nuwun sewu ngambil ageme Mas Kasino Mas Kasino niku nek pancen wetenge padha kula Mas ning dedeke kan beda ati ngangge katok niku sementen iki Mas wah kan kewirangan lek jalan bapakne lala kan kurang ajar ngoten ya yes pun niku malah kira kanggo anu sejarah kaya nggih alah Mas niki wong jenengan mboten njaluk serampat sing joget gathok Mas wah pun gelo Mas oh nggih pun anu pripun jogetane apa kudu dicake sik apa piye wah saene ya sok enek wektu iki nggih matur nuwun Mas nggih makasih Mas Tantut matur nuwun nggih Mbak Imin Mbak Apri ayo niki sing dereng sinten Mbak Waranggono iki catetane balekno wonten Mbak Sinta oh iya Mbak Sinta ayo Mbak Ani Mbak Ani nggih mriki Mbak Sinta karo Mbak Ani ayo berdua mriki wah suara jos mengke Bu Tarni kalih Bu Sriyati nggih ana ra ya ora mesti ra ya ora jumeneng to pun mbek aku dideke tono oke nek ngoten oke beres Bedhe Tarni iku semangatipun mboten luar biasa beres ngono mriki pun nenten Mbak Bu Menuk wis semangate kalah karo Bu Tarni kok pun nggih Mbak Yae beda dhewe lah ya kenomi pun kula merdikake nggih ajeng ngaturke lagu napa nek napa menika badhe nuhoni pamundhut niki wonten sing ngersake anu Lorawati loro gelo tembangan kalih aku iso ngopo kuwi mbok nganggo mic kaya nggih monggo Mbak Ani namung sumarah monggo ngersake ngersake napa sing diremeni napa dipun aturaken lara ati kalih lara ati loro kare iki yo mbokne njaluk nulis layang rene aku ki seneng gelo timbange lara ati loro lah kok ngono lara ati loro aku ora hafal lara ati karo gelo ya padha sing kelaran kok ayo diaturke lara ati loro monggo aja diaturke sarangan Boro Kadang paguyuban Ratu Mayang ya monggo yuk
Jane lok tenan. Elok tenan. Nggih. Wah, seneng ku nang kene iki. Ayo sapa meneh, Mbak? Ampri Mbak Imin sing durung. Bakune nek Risi karo Dita iki serasa wae. Lho, kok mboten? Umur tak nggo kanca aku nang kene aku. Oh, alah. Sapa Mbak iki? Ayo, sinten? Ayo sing dereng, ayo. Kula sedereng kula aturi ngacung. Ayo no. Sing dereng trio. Ayo sisa no maka putih.
Bunda Ervina Sutarni sing derek. Ibu Olivia Sriati. Ibu Olivia Sriati. Mbak Menu Sintawati. Anu kersa jumeneng ora ngene. Kersa lho. Anak kersa ya kudure. Wah. Wong kok ya senengane ya. Nek ora kersa ya wis ora sadian kok. Nggih. Gandeng anu ya Mbak Dita, Mbak Rizky sik. Nggih. Ayo kene, Lidro. Nggih. Ah, Lidro. Monggo. Buta galak. Solahe lonjak-lonjak. Kanteng cingkrak-cingkrak. Rutamu pencalongan iki buron apa tak sanggup buron kang remeh lawang wewe sing marah-marahi yo lawang wewe sing marah-marahi aku ati ayo kanca-kanca kalau meripate kulite meripate bokonge bokong plek-plek kok pancen udunen kok mong kulite ambangga wonten sing ngersake anu Sri Huning nggih diaturke sik kula kintunaken para kadang ing sami kepareng lenggah lan ugi nyimak lumantar live streaming kadang SBA saking Bojonegoro Pak Martono Mas Pur Cepu lan para kadang WMC nggih aja ngali Kas FC SBA Bagong Group nggih ayo diaturke dibawani sik. Heeh. Maka ayo didum Mbak Rizky sik. Maka putri Kang Sulistya ing marni. Maka ayo Mbak. Putri Kang Sulistya ing warni. Akhirnya Siap. Ya wis ngono dirungokke sik. Lah nggih. Sri Huning Mustika tasih menyimak lumantar Gapero Budaya. Gapero ngene Mas Tantut. Heeh. Kayak bontot kok ya. Oh. Mas Tantut ora mung nyilih. Wis diambil alih. Ngono. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkung bajana Nano bebela Wiratmaya tan murung Sri Huning gugur nyanding Dadi kusum. wis tekan kono iki. Nyanding dadi. Oh. Dadi mustikane. Dadi mustikane. Ketuban. Ya Mbak Dita lah kami. Sri Huning yo. Sri Huning mustika tuban labang
Lanjut, ya. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken siruning dening Mbak Rizky karo Mbak Dita. Mas Gareng. Halo, Bos. Ya, ketoke gawene saiki. Karo Mbak Apri nyuwun samping gunung jenglengke sing nembang Mbak Apri sing jengleng Mas Gareng. Nggih. Mengke didum kalian ibu-ibu ing dereng paring menapa ing dereng kala wau. Nggih, menika kiwonten pamundutan. Menapa? Saking panjenenganipun Bapak Bambang Subagio ngersakaken sarung jagung ingkang pareng nyekar Rio Ervina. Mbak Menuk, Bu Ervina kalian Mak Cici. Weh, lah nggih. Niki pamundhut lho niki. Niki pamundutan saking Pak Bambang Subagio. Menika anu ngendi, Nduk? Sukabumi. Nggih. Bogor. Apa to kuwi kok tenanan ora? Mriki lho. Mriki lho. Merbung bakalan. Kok adoh men. Kowe peh didhawuhi ra tau iso terus lali. Nggih. Kali lenggah mboten ana apa Bu. Pun tenang mawon. Menika dipun pinangkani rumiyin Bu Ibu. Nggih, oke. Monggo. Monggo diaturi sik. Sarung jagung pelok barang. Monggo ya. Yuk. Pak Budi nggih ngersake.
Matur sembah nuwun. Sampun dipun aturaken sarung jagung, kita ijoli sarung jagung wae.